Winusita upama perang Mangleskara Yodhing jaman Purwa wisuda trah ingkang Dirawadama pirang ditambah lolota mangke terpasananing Gupita Tanwo renggeng panambang patumpa-tumpa marma panggung panggung sakara ing kota para sober yuang pratangga mati ana Tusudibra pranata pramudita mantra-mantra wetan-wetan angun-angun kilen-kilen kinayungan asta gangga wirantanu asta tangan gangga anyu wira papan taun tegese tulis sepuh pundi papan saha tulis saweneh wonten ingkang mastani sepuh papan saweneh wonten ingkang mastani sepuh tulis yen dalang mastani papan saha tulisan beda pujaring para winasis dalang modal piwulang awit karo anggaraken surau sing weda Sewesan Weda Purwatandha kaping kalih Weda Paramayoga kaping 3 Weda Pustaka Raja kaping 51 Weda Mahabharata Weda Mahabharata kemu teges ana caraka Datasawara padha jayanya ana caraka dumunung wonten ing Jagat Wetan Datasawara dumunung wonten ing Jagat Kilen padha jayanya dumunung wonten ing Jagat Kidul Mahabharata dumunung wonten ing Jagat Lor Mila kinarya bebukan kandha mijining perang Barata perang budi kang tetela kinarya telah sing labet Cilebet gresik wong kang ngamungkel kawi ingkang sampun gelar babaring buwana kawistara wonten Surya Candra Miwah Kartika kira Prapuja Sanyata mijining para pitamerca padha wiwit bangsa ngantos dumugi puputing yuswa swanayuraning Gusti Ika Hakarya Jagat ing jagate pakeran wonten gambar ingkang ngrineka jalma kawasan wayang kawinipun mila dipun wastani ringgit karita miring sarana dan anggit-anggitanipun para pujangga linangkung Duk ing uni ya anggitanipun Kanjeng Sunan Girisa Kanjeng Sunan Kalijaga purwaning carita awaton kandha Buddha Purwaka kandha marang caritane Buddha marang asale Purwaka marang kawitane Kusapenging katon remurempun kasorotan Hyang Pratangga mati saking kategyan katon jengger lamat-lamat kasaputing pedhut yen den caketi wujuding negara ingkang indah warnane sentosa peteng balwartine ya iku adeging negara ing Dwarawati ya negara ing Dwarapa pramila kasebut negara Dwarawati negara ingkang panjang kunjung pasir pauger gemah Kripakarta Toraharja basa panjang manggo basa kunjung iku luhur basa pasir ngarepake samudra ukir arane gunung pramila negara Dwarawati ngukuraken pagunungan kiringaken pategalan ngairaken samudra mangku bandaran agung Setegal kawutri gampar kedelong tenggih punika warnanira Narendra Dwarawati kang ajejul Prabu Sri Bathara Kresna. Tuwin sinepa Narendra Manggura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama. Tuwin dhateng kanton kang putra ingkang bagus pasuryane banyak pasemone. Demikian Sangga Wisnubrata. Saha dhateng kanton ingkang ngarayi Nggih Raden Arya Syagi Pewak Aryanapati Udawa
Sumawara para wadya bol pepak panggelar dumugi wonten ing pangurahan jaba. Prabowo papan wiyar dinulus ketingal rupa saking kathahing para wadya bala ingkang samya mara seba. Bilungga semanten cambrane praja. Nanging para wadya bala ingkang lenggah wonten ing pagelaran Jawi ketingal pating bendhek pating klosi pindakana Gewita. Tuwin pangli ing para abdi dalem pradonga samnata bangsa tuwin pangli ing Widawati ingkang kinaron asung pakurmatan dumateng lenggah Saka wiyosur sang mata Marga Prabu Sri Bathara Kresna. Rebo samara samata sawuh dumateng para pikir nyamektaken song-song gilat. Sediane roh harsa asung pakurmatan dumateng wiyosura sang mata. Mangkurwal alore para wadya bala. Kanca maju, kanca samekta kanca maju. Samrata sasalenggah wonten ing dampar kencana. Sok-sok wis kabaya ngasih Binaturata. Kanca angsek, kanca maju ngangsek ingkang praetong ati-ati. Kanca maju, kanca angsek, kanca maju. Aja kang padha karindone gawe ayu sumadya sang nata selenggah dampar kencana. Song-song kirap sampun kabaya windasti Binaturata. Yen to tinandra saking Mandrawa. Candrane aton.
Sri Kinon ing pasewakan busana maneka Moho Prabu Sri Bathara Kresna Pratising Gampar Kencana Atona Sri Rengganing Busana Kinontrang kontrang Mas Retno
Yaya Hyang Wisnu Bathara siniwa ing Tinjamaya Narendra ngandika Narendra karo ngandika Ewang sapa manadiri kowe yo bola langgeng sing ditatan ora. Ora mangkono gen atmajan ingsun urung sangga wis nubrata. Sawise jeneng sira prayoga nggone lungguh. Ingsun bakal mundhut pawatan kadipan suwane kabeh para wadya bala lan para narapraja kalenggan iki bocah bagus sangga wis nubrata. Kawula iki Kanjeng Rama Dwaji. Namun saderengipun ingkang putra matur kathah weksanipun Kanjeng Rama Prabu mbok bilih ing samangke wonten duna duka atur kula mugi kepareng Rama Prabu paring pangendika sarta paring agung samudra pangaksami jumatipun sangga wis nubrata Kanjeng Rama Dwaji. Ya ora dadi baya pungopong nggih. Enggal aturan ingkang piterwaca kadiparan swami para narapraja kalenggan iki sangga bocah bagus. Kawula niki Engetipun ingkang putra sedaya para narapraja, para maganet ingkang sedaya sampun sampe mangke wangsa dalem Kanjeng Rama Prabu. Sedaya boten wonten ing sawerewakun dawuh lan boten wonten ing sawerewakun dumateng sesakipun piyambak Kanjeng Rama. Mekaten dados aturipun ingkang putra pun sangga wis nubrata. Engetipun ingkang putra sedaya sampun sampe mangke Kanjeng Rama Prabu pun den wonten Jagatraya. Kawula Iki pangaparan lumayan ingsun. Sawise jeneng sira ngaturake kabeh para narapraja lan para kawula ing kalenggan iki, mula prayoga saka sawetara nggih anggone lungguh sangga wis nubrata. Kawula iki mangsaken kawula kados sampun boten kirang gak Rama Kanjeng Rama Prabu. Nggih. Nuwun sewu Koko Prabu Baladewa. Sasampunipun paduka lenggah sarta sampun asu napas asat riwih. Mugi kaparenga ingkang ngarahi ing Dwarawati ngaturaken perbagi Panakrama Koko Prabu Baladewa kanthi harja rawuhipun Koko Prabu wonten ing kraton ing Dwarawati Koko Prabu Manggura iki jagat Yupadori kathahipun Kakang Yai Prabu Dwarawati kaya praptanipun Kakang saka negara Manggura saka negara Dwarawati kaya tan manggih beda sawejaba. Umumipun Kakang tiba kadang ingkang taruna pun Kakang ngaturke sembah pabekti ngersani Yai Prabu. Nanging bawanipun Kakang tumiba kadang werda Kakang Suku basah wae katurung sane Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Kula muni Koko Prabu kula tampi mugi tansah dayana ing kasantosan Koko Prabu Baladewa. Mugi saking menika kepareng kaprayogakaken anggenipun lenggah Koko Prabu Manduri kowe kurang-kurang sawejaba Yai Kresna. Kadangipun Kakang Dimas Aryosaki apa den Kakang Patih Udawa. Wektu niki ingsun uga bakal mundhut sowan jeneng sira, sowan kabeh para narapraja lan uga para magangan anyar ing Praja Dwarawati kadiparan Dimas Aryosaki. Kula niki Koko Prabu. Saderengipun ingkang putra matur kathah keparenga rayipun nyaosaken sukuming pambekti mugi wonten sandhaping padha paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kadangipun Kakang tak trima Yai. Wong pamujipun Kakang wae dadi tampanono Dimas Aryosaki. Kula niki nyuwun muga dados sifat salajengipun diri Koko Prabu. Nyuwun tresna babagan sedaya para kawula magangan ingkang wonten ing ing Dwarawati. Sedaya sampun ketingal terampil terkira sakipun sampun ulang damel sarta sampun wonten ingkang sampun wonten badhe mujuani wonten saged lepasaken sanjata saking ngiring turangga kula bilih Braja Kawetan mangsa sawan-wanci cekapipun Aryosaki ing sakabadi
meranggulan satu bidalaken para wadya bala ing sampun satata Para Prabu Sri Bathara Kresna banget pangarepaning Jayai sawise kabeh para praja para kawruh ing negara Dwarawati ora ana ingkang kujiwa kanthi atur panjenengan Dimas Hari Setyaki ngaturake kabeh para kawruh para madangan anyar kabeh padha sebut mergo anggone padha temandang karya miturut para sesat kemari dewi-dewi Dimas Hari Setyaki loro niki ora pukul kang sapa iku prayoga ana saka sawetara Dimas Hari Setyaki loro limang saben dawuh Bapak Prabu Kakang Patih Udawa Kakang Patih Udawa Kakang Patih Udawa kaya terus putih balik kok kendel mawon oke akhiripun muluk oke menika ditembak isinipun kados putih sinun kadiparan kabeh para ngono praja rene Kakang Patih Udawa iku kang minangka dadi warangka ing negara Dwarawati ingsun bakal mundhut reksa wae nyuwun pangapunten menika ora dimakler kala wau sedaya para wadya bala ingkang samya nangkil rikala mriku sedaya sampun bebel apik makatah para wadya bala ingkang sampeyan ngapunten bulu bukti kang grondhok pengarwan kirang tondo setya bukti wangsa dalem Kanjeng Dwaji iya banget panaremaning Kakang Patih Udawa mul kang sapa iku prayoga ana saka saweta di kados sampun kok kirang prayogi suwanipun kang dipun Patih Udawa kundur wangsanipun Koko Prabu Baladewa sak sampunipun paduka lenggah kanthi prayogi aso napas asal beriwe kepareng ingkang arahipun ndhek sapa menapa wigatosipun Koko Prabu ketika sumangka penawak Bajra oke kepareng kali badhe nyuwun reksa menapa wigatosipun paduka pang tegak wonten ing kraton Dwarawati Koko Prabu Baladewa Yai Badhe semurmu pratapun kakang ana negara Dwarawati ingkang sepisan tetinjo marang katepan praja ing Dwarawati dungkap ingkang kaping pindho pun kakang iki diutus dening Yai Prabu Saka Pitana ya Yai Prabu Duryudana Ngastina oke ana wong nonton gek diwatan ya ampun oke ingkang sepisan pun kakang Pratong Sami Yai Prabu Sri Bathara Kresna iku mampu mertindo sarta mbuktekake awit Yai Prabu Duryudana paring dawuh marang pun kakang yen to negara Dwarawati wektu dina iki Yai Prabu Sri Bathara Kresna iku mau kagungan abdi anyar ingkang aran ya Retna Gondang Kasih mul kang sapa iku Yai yen to pekabaran kowe mangkono iku kepala nyata pun kakang minangka dadi dutan Yai Prabu Duryudana banget panaremaning pun kakang ing samengko daya pun kakang bali wonten negara Mesir bakal tak aturake besane Yai Prabu Duryudana Leleng rambyang ingkang driya liriwang candra katawangan sumu ing tias katuritan liput kabyatan Kakung ing yang misesa
jiwa raras raras lumedeni ngakoso Oke. Aku teh kabeh. Kong Prabu. Piye Nyai Kresna? Estunipun kepuang estu bilih ing negari Dwarawati sampai ngarahi ing Dwarawati menika kagungan abdi enggal. Inggih menika